Baru pitik-pitik. Bangun belah terakhir. Anak iki lain. Iya direk. Iki garan kayu angel golek saiki garan kayu. Zaman jahiliyah iya. Kan zaman jahiliyah. Iki jenenge dirai mini. Mini dirai ora mini kompo ya. Selawe 20 5.000. Loro. Nyo 5 loro nyo. Iki 5 loro nyo. Lek 5 telu nyo. Tambah siji kan siji. Tambah siji. Enggak didane omah 5.000 hiji. Masuk mangan. Kayak mangan betul. Edan. Kayak 1.600 mangan betul.